donya dudu derajat dudu pangkat donya keprangkara monggo iku sawetara ngilmu maring tulodo nata rasa nata mesti kudu eling sajroning urip tansah kudu eling aja ngaji mumpung eling kangge urine nadyan isih ana mesti bakal tuwa tinggalku sing sarwa prasaja kanggo matuladan anak putune kang nerusake bebasan kowe ngaran kudu sajroning urip tansah kudu eling aja ngaji mumpung elinga tembe urine kadang isih ana mesti bakal tuwa tinggalku sing sarwa prasaja anak putune kang
maosake puji syukur kunjuk ana ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala ya nduk. Ngono ya Yung. Kasembadan awake dhewe ditimbali ana ing desa pojok Kecamatan Ponggok Blitar. Ngono. Ingkang disesepuhi dening panjenengane Bapak Kades Wiyaka. Iya, Bapak Sekdes panjenengane Bapak Imam Nawawi. Iya, uga ngrangkep jabatan ing acara dina iki panjenengane Bapak Imam Nawawi utawa Mas Imam Nawawi selaku Sekdes ngrangkep minangka dadi ketua panitia, Nduk. Iya, marem jroning rasa kejaba memuji syukur ning ngarsaning Gusti awake dhewe pinarcaya kalian warga masyarakat Desa Pojok Ponggok Blitar kene angnane pahargyan ning bengi iki ora ana liya kejaba amung ngaturake puji syukur kunjuk ning ngarsaning Dat Kang Maha Welas Asih Gusti Allah Subhanahu wa taala yang widiwasa Tuhan yang Maha Esa. Ya, dalam rangkane bersih desa, Nduk. Bersih desa ya Yung. Rangkaiane acara ora mung dina kalungguhan iki diwiwiti wiwit hari Jumat kae dianakake genduri ana ing punden. Ngono. Terus diterusake jaranan sing mapane ana panggonane warga ya kuwi Pak Yanto. Oh iya, Terus dianakake Qotmil Quran, tahlil ibu-ibu. Terus diteruske mau langen beksan tayub bengine diterusake awake dhewe ngono. Ya dadi rangkaian acarane akeh banget ya Yung. Ha iya no. Wong kabeh ki mau ya tetap hasil dari musyawarah saka warga sehingga mengerucut neng kene sing dadekke awake dhewe iki bombong etine, Nduk. Pernyataan Bapak Wiyaka selaku kepala desa, beliaunya ora kepengin membebani warga masyarakat, membebani dalam arti finansial utawa wujude perbiyo duit. Nanging Bapak Wiyaka selaku kepala desa mung mengaturkan banyak terima kasih atas bantuane tenaga pikiran sing tundone kena kanggo sarana lancare acara bersih desa ing bengi iki. Wah, hebat banget ya Yung. Ha iya no. Acara sing mewahe kaya ngene sadurunge ya wis dianakake acara-acara ning kabeh ki mau ora menyentuh karo warga dalam arti babakan materi ning warga cukup disuni pandonga pangestu kalian kanca-kanca perangkat desa munggahe ning Bapak Wiyaka selaku kepala desa. Mula panjenengane Bapak Wiyaka matur suwun warga masyarakat tetap mendukung, mudah-mudahan apa yang menjadi gegayuhane warga masyarakat dan Bapak Wiyaka bener-bener diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sapungkure pahargyan iki kalisa ing sambikala ora ana alangan sawiji apa. Warga masyarakat Pojok Ponggok Blitar pinayungan kawilujenganing lahir batin, sehating jiwa raga, panjang umur, lancar rejekine, no. Amin amin Allahumma amin. Ya diamini ya Yung. Kejaba matur suwun karo warga masyarakat, Bapak Kades ya matur suwun sak panitiane Mas Imam Nawawi, matur agunging panuwun kalian para tokoh-tokoh desa luwih dhisik. Ya kuwi Bapak Ibu BPD, ya ketuane Bapak Sujarno, terus ketua LPMD panjenengane Bapak Mahuri, ya Karang Tarunane Mas Yusuf. Matur suwun atas support dan dukungane. Semoga iso bener-bener sinergi utawa bener-bener manunggal cipta rasa budi karsa
satemah babar karya-karya sing endah ora ana liya kejaba amung kerukunan lan persatuan ngono. Mula ya Pak KDC, Pak Imam Nawawi selaku Ketua Panitia matur suwun Bapak Ibu BPD, LPMD, Karang Taruna, tokoh agama, tokoh partai, no, sesepuh pini sepuh ingkang sampun kepareng rawuh ing dina kalungguhan iki. Iya. Wabil khusus matur suwun kagem para tamu undangan termasuk panjenengane Bapak Guntur Wahono selaku DPR provinsi saka fraksi PDIP ngono. Iya. Uga panjenengane Bapak Edi Sutikno kuwi DPRD Kabupaten wis saka fraksi PDI lan Bapak Lukman uga saka anggota DPRD Kabupaten uga minangka dadi DPRD saka fraksi PDIP. Ah ngono ya yung. Uga termasuk matur sembah nuwun sanget kalian Forkom Pincam ana ing Ponggok. Ya Bapak Camat Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek uga saka Kesatuan Angkatan Darat, Angkatan Udara lan uga saka kepolisian ngono. Iya. Matur suwun Pak Camat, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek uga saka Kesatuan Angkatan Darat, Angkatan Udara. Ugi mboten kata lumpen kanca-kanca kades sekecamatan Ponggok. Ya, ugi matur sembah nuwun sanget kagem Bapak pendamping desa, perangkat desa sekecamatan Ponggok, tokoh dan masyarakat desa Ponggok. Ya, sing sekabehane kuwi mau uga kepengin ngrasakake kebahagiaan, ketentraman, kawilujengan, sehat walafiat, panjang umur, lancar rezeki ngono. Matur suwun. Mbak Lurah Wiyaka ki priyayine sederhana, Nduk. Tledak-tledok lek paring dawuh apa sing perlu ya dicermati utawa diutarakake tanpa basa-basi, ora duwe hal sing neka warna, sekabehane mau mung nuruti kehendak dari warga masyarakat wiwit saka kesenian munggahe menyang panyuwunan pringarsaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iya, iya yung matur suwun. Terus iki mau pundutane Mbah Lurah karo kanca-kanca BPD wis manunggal, Nduk. Mbah Lurah iki mau uga ngersake tembang pepeling, ya kanca-kanca ketua BPD uga ngersake pepeling lan anu apa kuwi jenenge? Sholawat Badar. Mula iki diaturke dhisik. Ya, pepelinge nganggo slendro nyanga, Mas. Slendro nyanga ya tak bawanane dhewe. Bawane dhewe. Iya no. Bawane nganggo bawa dandang gula tumbal-tumbal. Oh, mergo iki lek ora kleru saka sejarah, Nduk. Iki dandang gula tumbal-tumbal ki ya pangriptane Njeng Sunan Kalijaga, ngono. Ditumbali desane muga kalis ing sambekala. Iya. Ana kidung rumeksa ing wengi teguh ayu luputa ing lara. Luputa bilai kabeh. Jem setan datan purun paneluhan tanana wani miwah panggawe ala gunane wong luput geni atemahan tirta maling adoh tan ana ngarah mring mami guna duduk pansirna tembange pepeling no iya dideke ya yung sindene lek pepeling ki tembang agamis Nduk tembang religi sebaiknya dihayati ora kok kudu tembang kabeh ki jumeneng. Jadi menghayati tembange tentang keagamaan no ora susah polah sing neka-neka sing penting
nuansa agamis, nuansa religine iki ketok. Monggo Mas. Ibu-ibu kur ya tembange pepeling permintaan dari kanca-kanca BPD lan Bapak Kepala Desa. Monggo dadoske. Ora dideke ya yung sindene dak.
Mergo iki tembang religi, Nduk. Tembang agamis tenan. Ngono, ajak-ajak marang kabecikan, luwe-luwe nindakake salat. Mula jroning tetembangan sanajan iramane iki iraman dangdut, ning kudu khidmat, tur to kudu diresapi tenan. Oh iya, Wah, iki pepeling ngelingke yen to ibadah mring ngarsaning Gusti Allah Subhanahu wa taala ala lantaran agama Islam ya. Ning ingat lho Nduk, dina kalungguhan iki negarane dhewe situasi ning warga sajake ana intrik-intrik sing menuju pecah belah warga. Ngono, Mergo arepa diakoni utawa ora bangsa dan negara kita utawa warga masyarakat negarane dhewe iki isih gampang diadu kumba utawa diadu domba, no? Antarane siji lan siji. Mergo arepa dikaya ngapa tinggalane para penjajah biyen, luwih-luwih tinggalane Walanda, no? Anggone pengen memecah belah bangsa dan negara kita iki werna-werna, mula awake dhewe kudu prayitna. Ya senajan agama sing berkembang ana negarane dhewe iki 90% bahkan 95% ke agama Islam, ning kita harus tetap ingat bahwa negara kita itu hukumnya bukan hukum Islam. Hukumnya tetap hukum yang ada di bangsa dan negara kita sing sumbere dari segala sumber hukum ya kuwi Pancasila, mudune ning Undang-Undang Dasar 1945. Ngono ya ya. Jadi perkembangan agama ning negarane dhewe senajan mayoritas Islam pesat, ingat bahwa negara kita ki ora mung Islam bae, Hindune eneng, Buddha eneng, Protestan eneng, Katolik eneng, bahkan Konghucu juga ada. Sak jabane kuwi isih ana neh ya kuwi kapitayan terhadap Tuhan Yang Maha Esa utawa agama kapitayan. Apa kuwi pangestu, apa kuwi sabtodharma, apa kuwi kebatinan, sing kabehane kuwi mau uga disahke liwat negara, ngono. Iya, Mula kang kaya mangkono awake dhewe kudu kebak ing apa kuwi pengati-ati warga dan negara kita ki gampang didu kumba utawa diadu domba babakan ya kuwi sara, no? Suku, agama lan ras. Kadang-kadang dibenturkan lewat antar suku, dibenturkan lewat antar agama. Neng medsos lagi perang umpamane tentang agama Kristen lan agama Islam umpamane. Ya, kuwi ya perlu diantisipasi. Oh, makan babi. No, sing mestine kanggene agama liya ki entuk ning kanggone Islam ndak entuk. Kuwi ya dadi permasalahan. Kabeh-kabeh kuwi mau mung garapane wong-wong sing ingin memecah belah bangsa dan negara kita. Mula awake dhewe sing mapane ning ngisor kudu kebak pengati-ati. Beda agama, beda kepercayaan monggo, sing penting guyub rukun karo dulur lan kanca. Ingat, jroning agama apapun Gusti Allah Tuhan Yang Maha Esa ora bakal nampa amal ibadah titah. Lek titah kuwi sik duwe satru utawa sik duwe musuh. Dadi kejaba syariat agama Islam isih ana sing luwih dhuwur ya kuwi tentang persatuan lan kesatuan senajan beda agama lan kapercayan. Oh iya, kuwi urung beda agama lah saiki sing tentang kesamaan agama, penafsirane padha-padha Islame umpamane. Ana sing beda-beda. Oh, ana sing nalika salat subuh kae nggunakake doa kunut, ana sing ora, ya. Beda ning kiai, beda ning ibu nyai, ya toh. Beda ning apa kuwi jenenge sesepuh agama, kadang kala ndadekne pertikaian. Ya mula ning kene awake dhewe selaku cangik limbuk alat media untuk menentramkan suasana kudu kebak ing pengati-ati. Siji antar suku, loro antar agama, sing telune ras, ngono kuwi ya kudu kebak ing pengati-ati. Mula kang kaya mengkono dulur-dulur kanca-kanca sing mapane ana ing Karang Padesan ora susah dadak menggunakan wujude politik sing bertele-tele, sing penting awake dhewe urip ning desa guyub rukun manunggal kalian Mbah Lurah lan pemerintah desa setempat
luwe-luwe Bapak Wiyaka selaku kepala desa ning pojok kene. Atingullah wa ating rasul wa ulil amri minkum, taat karo Gusti Allah, taat karo Kanjeng Nabi, taat karo pemerintah. Kuwi wis ganjaran gede lho, Nduk. Ayo, mula kang kaya mangkono awake dhewe monggo ora susah kakean rembug lan pangucap diteruske ya membantu bapak-bapak TNI Polri untuk menetralisir dan menenteramkan suasana. Aja nganti tentreme kahanan ki mergo saka wedi karo polisi, aja nganti tentreming swasana wedi karo TNI, bahwa awake dhewe kudu duwe filter, Pak polisi, Pak tentara, ya toh. Kuwi dudu momok tumrap warga ning kuwi pendamping, pengayom bahkan abdi tumrap warga masyarakate. Tentrem lan orane kahanan ki ora gumantung saka aparat negara, ning tentrem lan orane kahanan ki mergo saka awake dhewe le jernih berpikir dan memfilter endi sing bener lan endi sing luput. Iya, ya yo matur suwun. Jae kok tuturi. Ora tutur, Nduk, iki mung nerokke dawuhing para pinter. Lek awake dhewe iki ora kebah wujude kepinteran ning isih rumangsa bodho lan kleru, isine mung niru lan nyonto apa sing dadi pengendikaning para sesepuh, ngono. Iya. Ya, Yung, diteruske. Teruske. Iki malah iki mau ketemu karo para wakil rakyat, Nduk. Wah, jan aku iki gumun. Iya karo Pak Guntur Wahono. Ana ngendi-ngendi papan, nang ngendi-ngendi panggonan lho kok mesti ana. Iya, Ing mongko biasane dewan utawa DPR ki geleme muncul neh eneng seperangan lek wis arep pemilihan ki lagi muncul ning lek Pak Guntur ora kok ngelem lho, Nduk. Saben-saben hari, saben-saben ana wektu sing mirunggan. Beliaunya panjenengane mesti rawuh senajan sik adoh pemilihane ning kepengin banget panjenengane berbaur kanthi remaket karo warga masyarakat ngono. Iya. Ya Yung matur suwun. Iki Kendal Blur kono karo Pak Guntur ya diperhatikan nyatane pepunden awake dhewe, pundene Beji Kendal Blur kono bakal direnovasi. Ya punden ya Yung. Pak Guntur taksih wonten nggih? Oh pun kondur, nah iya direnovasi karo Pak Guntur. Wah, matur sembah nuwun sanget. Iya. Ya Yung, yen kaya mangkono teruske. Diteruske. Aku arepe njajal miji karo Mbak Puri Ratna. Iya. Terus Rangel Malang Dewa karo Mia Aprilia ya jumeneng. Ya. Tareh-tareh waton pikuleh. Monggo tak aturi jumeneng sing kepenak lagu pambuka. Ya, lagu pambuka ngangge irama sing kepenak. Rukune agama Islam iku ana 5. Sing siji sahadat, ngarep kanggo misahan, ning dalane zakat, Ping papat lakoni poso, ning limane haji, munggah Makkah. mangan suci. Ra apa to ati gara-gara, ra gelem poso budidaya. Pancen kabeh padha pengen urip kaya diwikan reposo pancen Iki kok jumenengke. Tak deke iki perlune piye? Miwiti awake dhewe le caos hiburan tentang campursari utawa karawitan, ya toh, diwiwiti saka gending pambuka karawitan Hamong Rasa karo campursari Nyukusuma Wardani. Ya. Sing nembangke anakku tetelu Mia Aprilia, ya. Rangel Malang Dewa karo Puri Ratna. Ya, Yo, diaturake Mas. Sik tak tepungke Mbak Puri. Nggih. Nah, ditepungke karo warga masyarakat wonten ing pojok Ponggo. Nggih. Nami kula, ya. Dipun tepangaken nami kula Puri Ratna. Dari Ponorogo. Ponorogo. Ya. Wah, ki adoh-adoh kok Ponorogo. Alhamdulillah iso nderek sowan nang pojok. Nggih. Ingkang angka kalih Rangel. Nggih, wilujeng dalu. Ah, wilujeng Nggih, dalu. nderek tepang nami kula Rangel Meladiana Putri. Meladiana nggih.
Meladiana. Oh, ora Malang Dewa ya. Smash. Ya. Dari Oh, saking Kediri. Kediri. Wah. Sing ketiga Kula Mia Aprilia, Pak. Mia Aprilia. Nggih. Saking Blitar nggih. Asline Blitar. Blitare pundi? Kademangan. Kademangan. Pinundhut garwa priyayi saking Pagerwajo Tulungagung. Pagerwajo Tulungagung. Nggih. Saka Blitar pucuk gunung oleh Pagerwajo ya pucuk gunung. Saya pucuk gunung, Pak. Iya. Ning jenenge tresna niku ora mikir iki gunung utawa segara kok, Nduk. Iya, gunung bakal dilangkai, segara bakal diarungi lek wong tresna. Paitane dudu bondo dudu donya ning paitane. Iya, jiwa raga kanggo ngrengkuh garwa. Yo, diaturake mbang pambungane Mas. Dados nggih. Iya. Yo.
biasa. Ya. Terus ki, Nduk, iki aku ana pamundhut sing kudu diwaca dhisik. Ya, pundutan-pundutan aja nganti kleru tur aja nganti ketinggalan. Ya, saka Pak Guru Marji. Ya. Bapak Guru Marji, sarjana pendidikan. Ya, sugeng dalu Pak Eko nggih. Request lagu Pamer Bojo saking Pak Marji. Ya, Pak Marji Guru. Bandung Tulungagung, sembah nuwun, semoga sukses dan lancar amin. Mangke ketemu wonten campur. Oh nggih nggih Pak Marji. Injing insyaallah nggih panggi teng campur. Sugeng dalu Pak niki kula nyimak saking griya. Oh nggih. Terima kasih matur sembah nuwun. Ya. Mas utawa Tule Nanang, ya Mas Nanang. Wah. Nanang koncone sapa kuwi? Ya koncone kabeh lah ya. Nanang Anjuk. Assalamualaikum Pak Dalang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu nderek monitor request tembang Kusuma Wijaya. Suwun saking Mbak Winarsih Sambirobyong Sumber Gempol. Terima kasih. Ya, Tole Ahmad Arifin. Ahmad. Sapa to? Lali aku jenenge. Request apa kuwi Gadis Manis Kalimantan Sawangan kesayangan saking Ahmad Arifin. Ya moyo keten Boyolangu. Insyaallah kok diaturake. Ya, areh-areh waton pikoleh. Ya diteruske, Nduk. Iki pundutan-pundutan wis diwaca. Aku arep njajal Ririn karo Dinda ben jumeneng bareng. Ya Ririn karo Dinda. Prengat-prengot adek mikir apa sangga uang nunggu jinggang ayo padha ayo Wilujeng dalu Cahayu ya Ririn nggih wilujeng dalu Mak Cangek Yuni Mbok. Pripun kabarmu Cahayu? Alhamdulillah kula sehat. Dinda Nggih, wilujeng dalu Pak Eko. Wilujeng dalu. Semangat ya, Lho. Semangat. Oke. Nggih. Aku pengen tembang dhisik iki lek ra langgam-langgaman rumangsaku kurang pas. Ya. Sido asih diteruske ning Setya Tuhu sak Ramban mengko Ririn karo Dinda lenggah Jemedul. Ya. Jumedul Surya. Restu. Tinggal katresnan. Ya, sak jaranane. No. Pamintaku. Ya, ya. Ayo Torin, suwi men terus pas ini. Lan cirose Dinda riyen. Ya dudu wong loro to, masa wong loro ada tak perintah ya salah Lah siji. nggih. Pamintaku kang masita Yen langgam muni ketok le alusan ya yo. Neno. Ya.
Ririn, Dinda. Lek Dinda ki sik tas metu sekolah. Ya. Tas metu SMK saiki ya, Nduk ya. Nggih. Iki wis lulus, genah lulus ya. Sampun alhamdulillah. Ya, neruske apa ora? Insyaallah. Ya. Wis kenal wong lanang? Dereng, Pak. Ya. Aja kesusu pacaran lho ya. Nggih, dateng napa? Ya sik ditekuni lek neng seni. Oh, ngoten. Heeh, umpama duwe seneng karo wong lanang aja sembrono dhisik. Mergo wong wadon ki nggene wadi. Lek wis ilang utawa rusak ora iso bali. Oh, nggih. Dadi wong wedok ki nek tengere beda karo wong lanang. Pripun tengere? Lho, lek wong lanang ki senajan wis tuwek kaya Pak Eko ngene iki mamane. Iki Nggih. ngaku Joko no sik pantes. Lho, Joko tuwek ngono lho Oh, Joko maksudnya. tuwek. Heeh. Ning nek wong wedok kuwi ning tengere ngono lho. Ngerti. Dadi umpama kowe sirisiran ya mung cukup sirisiran, lek urung diresmekke liwat agama lan negara aja nganti sembrono. nggih. Umpama sirisiran ya cukup dolan. Dolan. Umpama ujug-ujug enek setan sing leboni aja keblasuk rono. Ditul-tulne tok ae ya. Ya. Ditul-tulne. Ditul-tulne maksudnya Napa rasa niku? rasane kuwi lho. Rasane. Iya. Wow. Untuk Iya, lek Ririn aku wis gah ngomongi. Mboten sah diomongi kula anak bayi kok. Iya. Dan. Kowe seleramu ya dhuwur karo wong lanang Rin. Napa, Pak? Ya ora Maksudnya nyapa. wong lanang dhuwur ngoten to? Ndak, maksudnya ki Pripun? seleramu ki ya seorang lelaki yang penuh wibawa dan penuh kebijakan ngono lho. Lah pripun lek enten prangge ngoten? Iya, ya. Ah, Hengsa Rina sama iya. Rin, sampean nek ngene Mas Dar sing ngebas kuwi no kuwi termasuk wong bagus apa wong Nggih, nyeneng? bagus wong awet enom ngoten. Iya. Iya. Dadi Niku termasuk Joko tuwek niku wae to. ya ora. Kriteriamu ki lek nyawang wong bagus ngono piye? Diarani wong simpatik utawa wong nyenengne lek kanggemu piye, Rin? Nggih kados Pak Dar ngoten niku. Sumpah ndak liyane. Tenan, Pak. Ya, lek Liyane Pak Yud. Jo kuwi sumpah kuwi wong loro ati nemen ya. Loro ati napa to, Pak? Nganti lho. Iya. Lek Dinda ki kriteriane wong bagus ngono piye, Din? Awakmu, Din? Nggih sing penting lanang, Pak. Wah. Sing penting lanang ya. Lah bagus lah nek setri napa nggih sida bagus. Oh iya. Maksudmu Pripun? bagus lek ndak lanang ngono piye? Nggih mboten tamtu bagus. Iya iya. Jadi sing kok goleki lanange ya. Nggih. Goren ka ya lanang. Sapa? Goren. Guren apa teko iki? Nggih mboten dek wingi teko, Oh iya Pak. ning Ponorogo. Nggih. Nek kene ya mungkin. Iya. Datan kinggang sarang Wah. wah. Aduh, caketing Ati. hati. Yen cedak Yen cedhak
sedak tansah mulat. Kuwi bocah musik kok ketok seneng nyambut aja. Nenoe oe. Ya. Sida asih Bindo mimi Erin Pindha mimi lan mintuna Nano ayo bareng kang masana tepi diunggane Sido asepa rayan tampane mburi ketok tuk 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 gleng neng gleng kayane Mas Lutuk ya kayane Mas Lutuk ya Sido ase Sido asih balinan yo buka celuk aku kang setya satuhu monggo aku kang Ceples persiapan Ceples setya satuhu
Wilujeng dalu sedaya ingkang sampun kepareng rawuh iki sing saka streaming akeh sing do mirsani. Ya, ana sing komen ngersake utawa ngaturke salam, paring salam. Assalamualaikum Mbak Eko, waalaikumsalam. Sugeng dalu mugi Ki Eko sak rombongan pinaringan sehat lan panjang yuswa. Kula nderek mirsani Ki Eko sak rombongan saking penggemar Mojokerto. Nggih. Terima kasih. Enten maneh sik siji neh. Ya, sugeng dalu Ki Eko. Kula Wawan saking Sleman sak kanca Klaten Cikarang Bekasi. Salam Rahayu, Rahayu. Nggih. Iki diwaca jenenge liwat streaming iki mirsani tenanan ketok ya. None nano. Ya, diteruske ning ninggal katresnan ya anak wadon Ceplis ya. Neno neno ya. Mugianto berkahing widi Hae hae hae. tansah limpah Ayo Bles.
Lanjut Mas. Mas Klitik Mas Utuk diatur munggah pentas. Sadurunge Ibu Bulan Adade Waranggono dilanjutke ya. Tembangnya apa Le? Ya Gayatri. Nggih, diaturke. Minggahe Mas Klitik bangke Gayatri. Monggo dadoske. Ya. Saudara, matur nuwun. Sehat, sehat. Mbah, matur sembahun. Matur sembahun. Mbah, terima kasih. Matur sembahun. Bacakan sawetawis. Tekamu tak tunggu ning terminal Gayatri. Tulung aku biyen kuwi sing dadi seksi yen tresna lan tresnaku bisa nyawiji nganti sprene kowe turun bali kowe lunga kakandeng tanganmu sing kiwa kaya ora bisa medhotke tresno yen tresnamu isih tak simpan ning jero dada nganti sprene ra ono sing liya Kusumawardhani Indonesia ya Sakjo sing Mas kok ya Mas Gunung kowe ana ngendi dek aku golek dek kowe ana ngendi dek aku ngenteni jare lunga ora suwe kadane nganti tekan seprene apa kowe wis lali pamitmu ning terminal Gayatri apa wis ra kelingan biyen pacaran pamit lunga golek pangan bareng mulai wis gandeng ayo opo yo sing kompak to spesial kagem seluruh kanca-kanca panitia. Terima kasih dari Porko Bintang matur sembahun. Oh, yo Mas Eko Kondorisyeto. Sakjo sing kamu tak tunggu ning terminal Gayatri. Tulung aku biyen kuwi sing dadi seksi. Yen tresnamu lan tresnaku bisa nyawiji nganti sprene kowe durung bali kowe lunga tak gandeng tanganmu sing kiwa ora bisa medhotke tresna yen tresnamu isih tak simpan ning jero dada nganti sprene ra ono sing liya Kusumawardhani Indonesia. Oh ayo dok sing kompak kok aja kompak ya yo dek kowe ana ngendi dek aku ngenteni kowe ana
Ya, sigrake. Sesuaikan karo Ali. kendangane ne. Ya. Aku pengen ngrungokne suaramu ya. Ya wis ini karo aku. Pengen ngrungokne suaramu. Kowe kok nang kene. Baru mang aku nang kene. Tetap berdua ya, Ndok. Semangat ya, Dok. Ya, ya. Sayangku Masuk aku. sing bagus dewi Aku lagi. purana napa Aku seneng karo kowe. bakal tak usah Aku ya seneng mbek kowe anu, Mas. Gandengan. ibarate Pak. saisi bumi nggo kowe sing tenang oh sayangku kowe Kowe mbok pangku sini jauh pangku. ora bakal Singkat, singkat, singkat. Cukup Ya, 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 ya. sayangku ning kowe ra iso ora bakal luntur ora bakal mundur aku cuma wargane Daerahmu. Lalu matang. Yuk, yuk, silas. ojo sayangku ning kowe sebisa bakal luntur ora bakal mundur Ku tombos tangan kenangan suaramu suara nangismu ora bakal cukup mau temang sih
Ucapku sayang saking sangetan bisa kasempatan atau jatine kasetyaan Ngeten iki lho, Pak. Pripun? Loh, hot ini. Loh iya. Oh iya iya. Wes ya. Hot, hot. Apa kurang nih? Kesayangan. Niku Sumawardani. Semat. Semat, semat, semat. Semat. Dek, Kanca-kanca Sumawardani di spesial untuk kanca-kanca pemuda, ya. kanca-kanca Karang Taruna. Ya, ini. Yo, di Bambang, Bambang. Hei. Kang Mas kesayangan koyo ngopo rasane ati iki suwe ra krungu pawardamu bingung rasane nanderimu Hei.
Apa wis ana